Lagon tumindak jujur. Oh. Karya Ki Mujaka Jakararja saka Gombang Sawit Boyolali. Oh. Iki karyane Mbah Mujaka. Gandeng senior-seniore kita kuwi ya tinggalane akeh banget, Nduk. Oh ya. Saiki karya Pak Mantep Sudarsono. Oh ya. Iki lagi Zaman Edan, Nduk. Oh ya. Judule lagu Zaman Edan. Oh. Karya Pak Mantep Sudarsono. Ya. Coba nganggo bawa. Oh ya. Karyane piyayi-piyayi luhur iki. Ah, lha aku akeh karyaku dhewe. Oh ngono. Lah mau nggon bedolanmu mesti bedolan ratu mau karya sapa, ketawang apa, terus nggon jogetan nggon gleyong mau jenenge ladrang apa, mbok menawa piyayi-piyayi mesti yo iki apa to iki ngono. Kae mau ketawange karya Mas Bambang Irawan Putra Sinuwun. Ketawange, Nduk. Oh. Mas Bambang Irawan. Iki Putra Sinuwun. Kanjeng Bambang Irawan. Lah terus nggon jogetanmu tak ladrangan. Heeh. Kamu karyane sapa? Karyaku. Judule ladrang apa? Ladrang Tata Susila. Dadi jenengku ning ngono. Wah, ora nggo tengkleng. Ora, Susila tengkleng. Wah, Tata Susila. Dadi kamu ladrang